Oh iya, sik perbaikan anu nih. Markas besar e. Sik urung mari sik, Pak, markas sik. Sing endi? Iki. Oh, risoles. 500-an. Risoles. 2000. 2000 ya. 2000 iku pira, Dok? Benar aku ngerti. Ini tidur tidur. Tidur tidur. Mana? Tuh itu. Mana? Biru. Loro loro berarti. Sewu. Tadi kan udah pilih mana ya, Bro? Enggak. Habis ya? Kok habis? Karek 1000 ya? Oh, sing kerupuk? Iya. Sakal cetokan. Makasih, Nduk. Kerupuk sing lurus tengah, yuk? Iya. Berarti ngene. Terima kasih. Terima kasih ya. Dosa itu yang tak baik, ketok itu lho baik. Ketok apa? Ini ketok lindri, enak ini. Oh, boleh enggak itu pek-pek nih. Oh, itu pek-pek? Untung enggak renggawe nih tadi kon luar. Cak wong ngono ra. Eng, gawe nih kuwi anu make alas saiki. Ya nek jaman biyen. Iya, cak saiki engko alas sing ngene-ngene ya Mas yo engko iku prank iku kan. Dari para tempe ditek-tek. Biyen tapi saiki make alat. Lepe kae tempe. Nek biyen ditek-tek. Tenan iki nek biyen. Tapi buktinya awakmu sampai gede ini dipakani tempe anggitmu. Aku dibang tahu ngerti tempe. Kurang pira iki? Aku seneng ngan tempe aku. Senenge Bu. Mbah. Mbah pira? Telu. Oh, telu. Ya sing sik bekan iki kan yen. Terima kasih. Mbah. Lho. Wow. Nanti ya. Mun endi anu, Bu Agil? Teko lulu. Ya. Oh, sekolah. Loh, Kak. Cek ketok ingat masa lalu ya repot wis. Gak sida mangan. Ketok, ketok. Hah? Aku ki bener elek to, utawi lek tuku-tuku lek wong e. Iki sing dodolan wong enom iki kayake. Dudu arek enom kir sandingku. Paling dikira wong tuwek sing brewok, sing elek kae sing dodolan gethuk iki. Wong ganteng iki sing dodolan gethuk iki. Kira lho. Apa? 2000-an. Apa ini kini? Ketok. So, mau dimakan? Kawe janggil weteng. Mau seko. Senengane mie. Kita mari ketok.